ngapurake dosane. Yen perlu karang kadempel tak bumi angus regane ngatiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong. Oh. Edian. Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapane ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Blegek gugek sadulita mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa Den Sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba padha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Puntadewa ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng Den. Wah. Semar yo slamet tekaku. Ora nemu lan sewiji apa. Aku katurake basaku katura. Dipa Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Kang Rama Lurah Semar Badranaya sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah nala Gareng Petruk ditumong loro apa dene anakku Bagong aja ninggal tata krama dole ngaturna sembah lawan bendaramu ing katemben rawuh iki nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong Sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngeten nala Gareng tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi jimat dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula katur yo kula Gareng tak tampa pangestuku Tampanana nggih kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den iya nala Gareng tak tampa teman pangestuku Tampanana kula pundi nggo jimat paripe Ndara kula sedewa bekti kula kunjuk iya nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana nala Gareng niki sangat anggen kalau dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datlaya Prata utawa ing Karang Kadempel mriki iya nala Gareng kaya wis ora kurang kepenak prapaku Panakawan Sinuwun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih Den iya Petruk ndak tampa Petruk ndak tampa Nimang Sukman Ndara Janaka Ndara Pusdewa bekti kula iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu Tampanana Petruk tak tampa pangestu Tampanana Panakawan Petruk tak tampa pangestu Tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah
Yo ono kawanku ya wis kurang-kurang prayoga. Bayu kula nderekaken kaya wis ora kurang kepenak prabdaku ning Karang Kadempel. Nuwun Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Yo gabung ndak pompo pangestu tampan ngono. Yo gabung pangestu tampan ngono. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Yo gabung ndak pompo. Yo ora bakal tak Jadi nerawan bakal tak pangestu tampan ngono. kula pun dinggo jimat maripe daya ana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya badhe kula kurang kepenak. Iya badhe kula kurang kepenak. Papaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu lho. Kang Mahyit raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe swala waton wonten dasar kalepatan kula upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar lelabuhan apa sing pun kula lakoni Den keparing abdipun Badralaya Jumadung dawuh Ndara Kakang Semar bandera kakondok dawuh aja warna-warna Kakang Noyondoko sayekti Indo Jolo Triana Sri Kawuryan ana ing Karang Kadempel lawan pawan sedak tompo nalika semono tumuli aku rembugan lawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara ketutupan wong dene gumala ing rembug nalika semono daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherake sowan ana ing Karang Kadempel nuwun sewu kabar napa lho Den kula kok mboten ngertos malahe sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel pawarta saindenging jagat wis padha prisa bebasan jagat ing nganti kebrebeken marang kumandhanging Kyai Semar nggon kepengin bakal mbangun jiwa Kyai Semar jejogetan sikil malah prampanipun bayu kula Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa munggo apa Kakang Resi Kanika Putra berkencang bakal bangun jiwa boleng ngalicul muga keparenga wong gabarono marang kunta sak kadang upama Kakang Semar bakal paring ilmu upama Kakang Nayantaka bakal paring pemarah kunta dewa sak kadang ora bakal keri nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka Jawa yen to dikeparengake sawetara wektu kunta sak kadang bakal mapan ing Karang Kadempel sinambiyangen teni sabdaning Kyai Semar ora tau menawa bisa mundhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya bangun jiwa iki mau Kyai Semar Kyai Nayantaka nomor 2 Semar nomor 3 aku saya tak takon karo kowe arep kowe bisa urus Semar iki hasil ngaku Semar ngono samirana mre sekar kadung pengamen loro ngas kandhanya
Tegese piye? Kaya Jodan Kakang Semar. Ngono lho. Bona golek sengsaraku. Aku wis entuk Mboten kanthi kanyana Semar dipejahi. Ndara kula Pandhawa menika satu giling satu ingkang sambilanipun pangaitan. Oleh Betara Guru. Nadyan dereng kaliya sing atur Mar nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon. pun dukarien kali kula. Jalarane wonten apa to nek sampeyan krungu wonten kaya niku saking para kawula saking para nayaka. Sejatosipun ndara. Ning mergo sampeyan gone Mahasing Asamun wekasan saged maos datosipun dukarien kali kula. Jalarane wonten apa to nganti kula dadi. Niku tegese sampeyan satu ingkang ora tinggal. Sejatosipun ndara ora gunakake tata lair tok. Ning sing nggunakake tata batin ndara wajane kabut senengi mriki. Mer wangi mer. Raja-raja ing satriya wis kesinungan derajat pangkat kesinungan gaya kawijayan sing ngumpuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ing tata lair tok. Batin ora tau digunakake. Oleh Betara Guru. Lah enten mronten Terus kula nguripke Semar. para satria ke seluruh dalan sing kleru ke seluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Bro, jejering satria menika kedah ginakaken paningal lair nanging paningaling bartos sampun ngantos kantun amargi menapa menawi boten ginakaken paningal bartos Lah kula nggih kanca satu yang mumbuk sing betus wangi kula lampahipun togong ora sedaya mangge padang. sabanjurianku nyuwun keterangan marang sapa Kyai Semar Badranaya iki tanganku menggah apa to wigatine Kyai Semar nek tok gujek diambar bangun jiwa mau sayekine kepiye niki mung rasa prihatin kula wonten raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun sing wonten maring Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kyai Semar. Ning nuwun sewu, beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing kitha Bara iki juruse iki langkung wonten Karang Pratisah minggahi wonten ing Pardhen. Nimang Sukmana Negari Ngamarta sapunika sampun beda kalian negari Ngamarta ing sasmintaning sun Negari Ngamarta sing biyen niku negara Pandhaw Tunjung Pasir Pawukir Lojinawi Gemah Ripakarta Tata Raharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadane urip Semar ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe, malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gegayuh pundi-pundi kathah regejegan pundi-pundi kathah taksiran kawula pun boten tentrem ngewangi gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngongso lan sak piturutipun kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul oleh Betara Guru minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta sing dadekke kujen Kyai Semar yo pancen mengkono malah aku ngaturake panuwun Kyai dening atase ning sak Kyai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Ngamarta yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta karo sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko mangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku apik-apike wong iku nek gelem ngakoni luput
apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Ana sasmi Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi pratandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sanegari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Dara. kaya-kayane kok Iya, Kyai Semar. Mosipun sampeyan ampun kendhanen dhewe. Anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun dimulang nalika badhe jumenenata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Padharjo sak pratamu. Pewarah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten sanga cacahipun. Ana sanga Kyai nggih. Siji wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu, angka telu pambeganing ratu, angka papat lelabuhaning ratu. Angka 5 kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gayuwaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Tenang pokoke. Niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Slamet lho. Iya, Kyai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana dendha. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis ngerti kabeh tembung sama beda dana dendha. Ibarate kaya dene iso Angka 3 pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku sarta hamakan. Angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu mulunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuwaning ratu marsudi mrih hayu daya mulur hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung. Wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawastikan lan kapinteran. Pirang-pirang mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake pirang-pirang bener. Kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjunganing wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kaliyan kahanan para kawula. Ingkang panjenengan cakerti sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Barata. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden Pagunungan. Kedah panjenengan cakerti jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndemban siladan. Sing cedhak ratu mangrangkul, sing adoh Nalindra mangsisihke. Niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula, nuwun sewu lho, Den, nuwun sewu. Ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula. Aduh, Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Kanthi cara mekaten, monggo sak menika wiwit dipun gandosi jiwaning para kawula srana sore-sore kok sampun ngantos panjenengan ginakake Prabaya, sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggali para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta. Niku
ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput merga brana picis niku iso ngajeni sawijining wong iso Ndara saged pendak-pendak sampeyan paring brana picis pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek nek bandane entek sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten nyedak mawon mboten sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan sing tilik karo sing layat pun niku tok iya mengkono Kyai nggih mula dadi satriya niku tau dadi nalendra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh karo loro dinggoni kabeh tegese kepiye ditresnani karo diajeni nek iso niku dienggo utawa iso digunakake utawa dilakoni mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau nek wis entek bondo sampeyan blas ora bakal diajeni ning nek ditresnani niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni mergo nek ditresnani niku arep nuwun sewu sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani ngoten nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa totoh bondo totoh raga lan sapiturute aja seneng mutangke budi aku labuh karo si A aku labuh karo si kae sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas mboten sanduwe pamrih napa-napa rungokke tro kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng wah bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah lah iya aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya Gong ra kok ora piye to aku iki Semar omong ngene ora tau percaya to aku kowe meneng wae ndang kok ngisra ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene kowe do percaya ora masalah nah aku ora kok nek Semar ki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok weh ditresnani karo diajeni loro-lorone kudu dicakup bae lah ora arep tak gagas ya aja ngono ya iki arep dikaya ngapa iki bapak ngono lho mesti nek ngendika iki kadang kala ana mandine menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe kodam apa kodam ki nek omong sok mandi kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel njungkel ning dalan mongko lagi mandi-mandine omonganmu njungkel tenan bocahe nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase weh wis suwe nek lek kere iki ora usah nganggo kodam wis ora duwe apa-apa nuwun sewu mboten sadirungokke omongane anak-anak kula wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun ya meng aku gumun ya Tru gumun apa Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu ora kok merem mripate aku ora merem caidan syukur kowe krungu wong ora ketake kaya ketap-ketip nek ngantuk barang ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu Ndara Nekulasedewa ya kendelan wah jan ayo iki bapak ndek niat apa to bangun jiwa bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem lho kowe ngerti to sok maca Quran perkara dit 10.000 nganti paten-patenan perkara dit 20.000 nganti paten-patenan aku bapak sedih kok kawula kok ora tentrem
kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya ming nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek ming Semar ki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sakarepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Apa ya nganggo kompak jeneng Panakawan ki seragam. Ora kok ndeweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun mlawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa. Supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni Kyai Semar nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar. Ngene bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta Semar Badranaya. Semare koten prayetna semore resiko balik titiyoni kandayani trisanya purnama sasi. Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Mari koten prayitna semore resiko balik. Tiyani kandayani
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Toto dencengan Damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Gondhok blekuduk suwaru gembol semorante hawela. Ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar. Aku ingin prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penembahan Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penembahan. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penembahan. Inggih. Kula tampi malah kaget raos sing manahipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penembahan. Nggih syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Nggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penembahan bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penembahan. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima Tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penembahan. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula katur Penembahan. Petro tak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro tak tampa pangestuku Tampanana. Gong, ngaturke bekti ora? Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk Rekyana. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Niki sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat.
Dipun sekesakaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Panembahan Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girilusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tek teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng pulun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karangka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karangka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ingkang sebenarnya Mbok Bakul Sinambiwara, pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara-ndaraku Ngastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga Teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga Teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten Pak, kula nek wis didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora Pak, mbok sumpah. Mengratan gedhe tak naik plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa, membutuhkan dana secepatnya ngono ya Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan kok. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang njajak arep nampani aku. Oh, tok nggo apa? Tanggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kowe wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki ming Panakawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti lah. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangka Dempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karangka Dempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangka Dempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karangka Dempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sakarep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep pewarah dhateng sinten kemawon
Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ya ming mergo Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Nah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembali panguwasaning Gusti Akarya jagat mboten ajeng sing kula karepe mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta mula sing kula penke nggih negara Ngamarta dados nek Begawan Dunarawuh meniki kalian Prapanapati Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to Pi Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeking Sinuwun Duryudana 7 turunan boten entek dinggo dolanan kalih adi-adine kabeh menika Sata Kurawa terus sing ajeng dibangun gawe tak takon nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna lah mung perkara kojah pewarah kamuwing murid kok dadak borong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa kula tak takon iya Kalau sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Mergo Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune. Piye le mulang muruk karo murite. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane nomor 1 utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi. Akumu dipasangi gendeng ya ora apik. Unggah neng kayang. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mengajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong ingkang kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku sanes dewa, kula mung titah swanderaken dening Lurah Semar Badranaya. Mula nek Begawan Dunarawuh mriki ajeng boyong Semar nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula isa disoraki dening para kawula sak negara Ngastina wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cepek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durnarawuh wonten ing papan mriki badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso kula ora tekan ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mangkondur kemawon sampeyan mang bali kemawon kali Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula tak rampung dandan Ndara. Andito kang kinalyawan sangat tawang-tawang susungan di yen to ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga lah kok dadi kowe banci ndek banci
yen Pandhawa mbok ban Cindhik, yen Kurawa mbok ban Siladat. Ing atase aku apik-apik sawanane karang kadempel boyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggo numangsalan lah kok akeh pikire Begawan Durna. Wedhus ning Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerikke nggo napa? Kuwi Bathara Guru. Kula omong niku kanggo kula Para Dewa. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Kowe ngandhake. Sing gawe sapa? Kurawa wangdah suwung sing iseni sing apik. Prospek sing gawe sing dandani yen ngono terus pendhita gawe apa karo dandani karo jembel celangan kowe kaya ngono hati nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang galih to sampeyan niku kok isih nesu monggo pendhita niku kane mrindang-mrinding laris manis ing cipta tetulung adoh penggawe cidro ngalah tanang diri gawe seming liyan niku wateke ngono. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten para dewa indang capek mawon aku sing medeni aku sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggali nuwun sewu Ndara nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susun Kurawa pambegane angkara murka Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani lha pripun lha wong gurune wewatake kaya ngono aku kok napa meneh Kurawane kowe aja wangku gawan ngawur aku kok sing marai Kurawa elek dudu Begawan Durna sinten nek dudu sampeyan iki sing nang mburiku iki wah suwe nek senengane kaya ngoten kok golek kanca wong kula ya ora ngopo-ngopo ben wong loro dik pate mengki tak omong loro masa kijenan ora di kanca kaya niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki dudu aku aja nyalah karo Begawan Durna nuwun sewu punta sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna mboten sakakean pangandikan saniki sampeyan gelem kundur napa mboten mergo nek sampeyan taunana windanana lenggah teng Karang Kadempel kula ora gelem bali kula ora gelem diboyong teng negara Mestina lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel lho nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Mestina monggo Semar ya aku dipeleng dening anak Prabu Duryudana Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe luwung kowe bakal naruda paripeksa lah nak tenan to kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek dasate mung mergo dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Truk? Nesu ing mekaten Kakang kula nuwun sewu. Mboten ateges kula wantun sing biasa kena surah, Gong. Oh. Edian. Gong. Mboten ateges. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus? Waduh. Bapakmu. Oh goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapak nek goblok. Nek Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuruske omonganku. Semar ora gelem
dasare pancen aku marang bangun jiwa putihan negara Ngamarta jiwaning kawula sanegara Ngamarta dibangun karo bapak heeh lah Sinuwun Duryudana mireng heeh cap ingkang saged bareng Sinuwun Duryudana mireng Sinuwun Duryudana kepengin diwejak karo bapak Semar mula bapak Semar digawa ning negara Ngastina terus bapak mo dasare ngopo sih bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta tur kuwi dudu gaweane bapak kuwi dudu kewajibane bapak dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa heeh Durna Sumbar muni piye nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina tak ruda paripeksa wis ben lho itu ora nesu kok ora ana sing nyangkut keamanan Karangkadempel kuwi pribadine Semar karo Durna masa aku kok nesu aku lho anake Semar Semar ngono nek kok ora nesu Candra di muka ki apa le piye Semar ngono kok ora nesu ora aku masuk angin Semar atilek kok tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul nganti dibolong ning kayangan waras le aja nganti dengkulmu mlocot nang-arang ora tegel bapakku kowe ha iya ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu piye kata-katane piye kata-katane ngene iki piye Semar ngerti kayangan iki ning negara Ngastina aja ming kowe ning kawula sak Karangkadempel tak katutke maksudnya karo kawula Karangkadempel diboyong kabeh ora kawula sak Karangkadempel arep di bumi angus arep di bumi angus diunggahke ning kayangan ki arep dipidana arep cemplungke ana ing kawah ane dewane di bumi angus ki kowe diunggah ning gawe sungsang bawula balik nek perlu Karangkadempel arep diobong karo Begawan Durna cangkeme sapa kowe lan loro para Jawa yung nek ora metu golek rokok sik sok lawan kowe Bagong mangke kados pundi sapa terus sing muni ngono kowe Begawan Durna yakin kok aku nesu kok kowe ngapusi ora Bagong aku karo dhewe kowe lho iki asli to asli nesu aku Ban lajeng nyuwun prisa. Ora, takon apa? Sampeyan ngomong ajeng bumi angus negara. Ora Karangkadempel. Bagus. Nek niki nocok omongane Petro daripada kula iso subul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek kowe arep dipeksa karo nek pancen nyata. Bagus. Niki nek kowe wong suwe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti sago dina Dinggo Senin dek mben ora tekan nggon. Kula niku dilantik dadi menungso muda Karangkadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karangkadempel niku padha karo sampean milani jajane Bagong. Apa penjangkaku iso kasembatan mula nek kancaku arep digone kayangan. Aku nesu ora milani kowe aja GR. Aku dihukum dening Sang Hyang. Mbelani sapa? Mbelani bumi wuta getihku, Pak. Itu Karangkadempel ki bumi kelahiranku. Karangkadempel ki bumi wuta getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bancuk sing nyari bumi. Mula pendak ora nyawang sapa-sapa. Nek nganti arep kuwi aja kok menungso bunga ati dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablas. Ngelmi jane Baladewa. Tegese dewane dorane ndi to? Oh, aku tratapan ya, Tru. Baladewa. Ya wis ora dewa wis. Iya, nek wedi ora. Turun kula boyong kula. Aja kok menungso, demet aku ora wedi. Wo sidane sidane. Beteng ora dewa. Nyemenangi nek dewa. Mun nek medhun tenan Bagong jabut nyawamu. Anakku muter tenan neng kayangan. Saiki karepmu piye? Saiki mestakane Semar. Nek sampeyan jenggoyong Semar ora gelem sirahe Semar perkara iki boyong anakmu Bagong dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampeyan aja nganti ngatutke Karangkadempel Kang Semar. Aja nganti ngatutke Karangkadempel. Semar kuwi kami tuane Karangkadempel. Asing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karangkadempel.
Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep opo itu lho bakal tinggal ucat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki Menyelam minum air. iki tengike ra jamak-jamak. Tegese ngene, Pak. Betara guru nek iso kalah sak banyune entek lagi sabunan. Mulai yang minter tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palanging Begawan Durna. Mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karangkadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karangkadempel. Nek kowe ngrasani Karangkadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa cuma maksude? Dudu Semar sing dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, dadane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah. Mungsuhmu kok ora baen-baen. Iya kuwi. Ora baen Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa. Ah. Kula ditumbak ya. 100. Mbok dilongi. Ora. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi mamane wong nenter kate gayan. Wah, panas-panas jajaran sultane bawono. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecak pirang dina? Kowe ngecak apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Begawan Durna musuh Bagong, luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Kowe kancane Durna. Kok ora ngawur kowe iki. Dora kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti? Kat nek di olahraga Aja wangsulan sik. Oh iya, nganti suwane maksana. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Ya bener. Aku bisa nesu niku ora tak basane. Tak iso-iso tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? mudhar kowe. Wis masalah Gong asli iki wis. Aku ya kewanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani ro Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Nek jempol iki lewat banget. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu asondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah.
Janaka ya anake Durna iki muridé Durna nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu tuturu Durna ning karo Werkudara karo Janaka iso apok ra iso wah ora lorok mripate kalah cocok yang matuk lan cocok ayo diwi terus maklutsu wale maksud lu asmu ya pancen garwane karo Durna mungsuh sapa-sapa mungsuh Werkudara oke gong Kakang gong sadar gong cerewet menengo to kawan menika jenenge panjenengan pun sewu niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean yogi wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara ngerti kaya ngono ta monggo sumpahe Bagong dak cilik kowe sing ngomong sapa mbok mikir sampean niku cilik takutke nang ndi dolan nang ndi takutke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa kepengin lho guru ning ati apa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer Modipati kok nangis kok ngeleh terus semangat le oke wasisa kita wani lawan Kakang Semar rumangsane wadake aku lak takon terus sampean tak kandhani nggih sampean aja ngawur sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna dudu Durna we like Durna man oh tenge mak senut anggere tanggo bengok mak senut pokokan sambel Tru jangan apa-apa ana lomboke kabeh Bisa-isane kok terus kaya tak cuci nganti banyu suci Perwitasari ini mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane. Ning Durna kepengin ndlomproke sampeyan teng juranging pepati. Ning mergo sampeyan percaya ora ketekaning pati, malah entuk nugraha. Satu. Adena. Ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahadikengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Pedian Kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Memegosok. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung Pak. Dhuwur ngambung ngisor gecek. Oh, tante. Ngawur. Ha, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna ki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna ki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Niku gurune wong perang tok, Dik. Bromo bekti kula. Ora ana kawruh napa-napa. Nek
nek sampeyan nek mulang perang Durna kula lagi percaya nek Tirta Pawitra Maning Suci kok saka Begawan Durna itu bohong besar. Neng kayangan. Ewadene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Rampung ya, Gong. Wis po, wis. Oh, muni ana iki. Yo ngerti sapa-sapa. Iki apa? Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ayo sapa iki? Wis panas dipati. Ora nesu. Kaya Vespa tenan iki ana rasa. Iki kaya plentronge. Iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Jabot tuh sedele nang kene. Oh, galeng pripun? Wah, busine ngupil ora. Nek ngupil tak resikane ae ora tak totok bungulmu. Wonten menapa kula? Kanggo gawe. Oh, galeng pripun? Disetater ra tau. Tak kono wis. Iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Setyane Apa anggepe sampean anggap Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok itu sampean bakal pateni karo ngarep. Kok ora kaya bengi iki to ya. Cerdas men to cah iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Bapak Semar Kok adol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore. Mbah aku lagi dadi rol tahun niki ya ora apa-apa. Apa ki Mas? Ya wis ben pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, manut Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge? Ora ngerti karo omongke apa. kepalangi. Oh jenenge? Ala apa? Jenenge sprinter kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong. Aku suwunke pangapura. Bagong. Ayo derekno aku tuku sikat. Oh wis tau dijawab kok. Wes Ndara Puntadewa kuwi Nalendra ora tau perang, ora tau nesu men blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepeksa ngonten niku merga kula ming dunungke mawon kok sinuwun. Iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Iya. Ana tetembungan bathuk Kesamprotroke kathroke. ya mung kono kawan Bagong. Jarene wong tuwa iki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi jare kon budal. Aja banget nggonku tansah ngegungake apa kang dadi penemu kuwi penemu sing paling bener. Kaya kutuk ndasmu. Werkudara Tuhan mangkel aku. jaluk ngapura karo Bagong kowe salah. Nganu aku entuk kesempatan ngomong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalat. Keten tak plotroke kathroke. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Rumangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali tenanan Bagong wis halus ngono ngopo.
Arep tak gawe angel kok ya men. Ngono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Oh iya Dik. Jarine Ayo jabute namamu. kowe matok bolo isi madu. Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok ndulang rek wani dur. Waduh. Wangi-wangi dur diwangi. Durna anggepe apamu? Ilang iya. Ngono nganggo pikiran ora waton nesu. Lho kok wangsulan. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna batine piye aku omong ngene tuna batine piye. Isih iso Aku kuwi ora ndedumel ngegoki aku Satrio Dikdaya sapa-sapa arta salahke sapa-sapa arta salahke anggo sak kepenake dhewe. Sabar kaya. Setan ora dosa. Aku ora basa ora. Ora krasa. Ngapunten nggih Den, nggih nonton niku pokoke intine ngoten niku. Tikus padha-padha. Yo, aku kelingan kowe mbiyen Sono sapa perkarane? Ora mengsa. Sasan pendak dina. Anggere rados wis didodok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono, ora sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampean kelingan boten, jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus Yo, matur nuwun. terus mangke nggih to. Setan wong tua kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantol tenan aku. Asem kok. Akhire ning ngedhuki padase atos banget. Juluk-juluk bareng jero iki terus dhek kangkang kae. Matur nuwun. Oh, makan aja Pak. Siram Tirta Wayu Sewindu. Rada. Kelingan to? Kelingan. Oh. Ati sak telutuwe. Semir. Eling-eling seprene. Yo, Wah, tekan Wonten niku labuhan kula. yo. abapi. Bagong, Nun, aku njaluk ngapura. nggih mboten dados menapa. Iya. Tinon ler kekonang surem soro ketan kasoran bacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga Mbok biyen yange sapa aku lah. Indra Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok lah ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Ora lengkap. Wong garing apik-apik kok. Jare kula kemproh. Deling nati Jike dibuka bareng. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Oh. dawa-dawa Ayo. Lek kemekelen. Ora. Ngaten mawon, Gus. yo nek cara dhewe pelem golek Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik. Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa Pak? Iya. Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. yo aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, tak dawuh. Nggih, Pak, tak dawuh. Mengke kula kandangan kali Petruk nek kira-kira ketemper idane ya Ndara Werkudara Janaka nggih ngewangi. Yo aja kuwatir. Iya yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya. Kyai Semar sampeyan rapi tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Boten sanes
Sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika boten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nuwun nembe kula wiwiti jinurung kalih Ndara kula pendhangenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing. Bale Wisma sak pejagung Caturnetra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning karo kadempel. Yo Semaraja Kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semaraja Kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petro Gareng Bagong katenteman karang kadempel reksanen nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih ngestaken dawuh. Purna gatining paranggilan Dawa-dawa ae sanadasa undur ngedatun jluk saking dampar nur kenapa gambaran gading kadhiraken sangganing Puromban Cedi mangku ketanggung Joko Paloro ing samyangaken lupatraning Prabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane Den Rahab